Bapak Ibu lan para sedherek sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang inggih edisi Senin 1 Desember tahun 2020. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus wonten ing Bapak Ibu lan para sedherek sami. Saderengipun kita nampi pangandika wonten ing dalan Padang dinten menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Duh Allah Rama kawula kasuwargan, iba bingeng manah kawula dene wanci sonten menika kawula saged suwaning ngersa paduka kangge mirengaken wedharing sabda. Matur nuwun awit saking pangandika paduka ing badhe kawula tampeni lan ugi matur nuwun awit saking pangrimat paduka wit enjing wau. Mekaten atur panuwun kawula puji syukur wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Amin. Ibu bapak lan sedherek, jejering dalan Padang wonten ing dinten nika Gusti ora sare. Gusti ora sare. Kitab Jabur bab 124 ayat 8 ngendikaaken mekaten. Jabur 124 ayat 8. Pitulungan kita iku ana ing asmaning Sang Yehuwa kang nitahake langit lan bumi. Bapak Ibu lan para sedherek, menggah tembung Gusti ora sare menika sampun kondang nggih, menika meratelaken yen Gusti tansah ngrimati kita, mboten nate mandheg. Setunggaling wekdal wonten remaja nami Tom sampun kulino nderek rama ibunipun ngibadah, saben-saben ngginakaken basa Jawi. Lajeng bibar ngibadah si Tom wau pitaken dhateng ibunipun, "Bu, saben wiwit ibadah kok mesti wonten tembung pitulungan kita pinangkanipun saking sawabipun Allah ingkang nitahaken langit lan bumi." Ibu mangsuli, "Nak, kowe rak ngerti to tegese?" "Ngertos, Bu. Ngeten bahwa pertolongan kita adalah dari Allah pencipta langit dan bumi." Ibunipun lajeng atur wangsulan, paring wangsulan, "Bener nak wangsulan niku." Lajeng ibu ngendikaaken malih nerangaken. Sak ngertine ibu ya nak, iku wis istilahe votum. Votum iku tembung basa Latin sing tegese yen tetembungan wau ngelingake marang kita umat kang ibadah menawa uripe umat iku tansah dipitulungi lan dirimat dening Gusti. Lajeng si Tom nanggapi, "Oh ngaten to Bu, kelayan mantuk-mantuk sajak ngertos mekaten." Leres Bapak Ibu lan para sedherek. Bilih liturgi utawi ing tata pangibadah mesti kawiwitan wontenipun votum. Mila ngajak kita ingkang sami ngibadah ngakeni bilih Gusti Allah kita menika kagungan pangwasa mengku langit lan bumi. Sedaya titah rinimat dening Allah kanthi prayogi. Kawontenanipun nggih kawontenan kita kados menapa kemawon estunipun kapranata dening Gusti. Sae ingkang sami ngibadah menapa dene kita ingkang wonten ing pundi kemawon lan ing kawontenan kados menapa kemawon Gusti Allah tansah ngreksa nenuntun paring margining pitulungan. Saged kemawon setunggaling wekdal langit menika padang jinglang krana soroting srengenge, ananging dumadakan lajeng kalimput ing peteng mendung peteng gendiweng. Lajeng jawah lan akhiripun mendung sirna alon-alon lan padang malih. Mekaten pangreksanipun Allah. Ing kawontenan kita ugi saged kados mekaten pepindhanipun. Mboten selaminipun gesang kita menika enak kepenak padang jinglang. Nanging ugi mboten salaminipun peteng gendiweng. Kahanan pancen gilir gumantos kapranata dening Gusti, rineksa ing Allah. Nah, juru Mazmur meratelaken bilih pakaryanipun Allah tansah kebabar wonten ing gesangipun sedaya umat ingkang dipun tresnani klebet dhateng kula lan panjenengan ing sami pitados menika. Pangrimatipun Gusti dhateng kita
Menika mboten ateges kita uwal saking rubeda saking pepalang saha kangilan-kangilaning agesang. Juru Mazmur ngajak kita ngakeni bab nggenipun Gusti mboten sepen lan mboten mandeg nggenipun ngrimati kita. Yen to kita nedeng raosaken panandang utawi ruwet rentenging gesang, Gusti mboten sare. Gusti mboten nilar kita, jer kita pitados pilih. Sedaya perkawis ingkang kita adepi menika pangatak dhateng kita bilih Allah kagungan rancangan ingkang mesti endah tumrap gesang kita. Kita kakiyataken dening Gusti para sedherek. Mila pitadosa. Amin. Sumangga sami sembahyang. Matur nuwun Gusti awit saking pangandika ingkang paduka paringaken dhateng kawula sami wonten ing dinten menika. Mugi pangandika menika saya mbrek kawula, murih saya kandeling pitados kawula dhateng paduka ingkang ngrimati kawula. Paduka mboten sare, paduka mboten sepen nggen paduka ngrimati kawula sak panjanging gesang kawula. Matur nuwun Gusti, klebet ugi pangrimat paduka ing wanci dalu nalika kawula ngasto tilem ugi paduka rimati. Berkawana kawula sami anak-anak, putu-putu kawula, tiyang sepuh kawula inggih semah kawula rinengkuh ing pangwasa paduka dalah barang darbe ingkang wonten ing griya mriki. Berkana kawula ingkang sakit Gusti paduka sarasaken, ingkang ringkih paduka kiyataken, ingkang duh kita paduka lipur. Atur panuwun lan panyuwunan kawula aturaken ing asmanipun Sang Kristus Yesus Gusti Juru Wilujeng kawula. Amin.